Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk anakku sing setinik-tinik, anakku sing tak tresnani. Limbuk ana dawuhmu apa ya nganggo unjal ambekan luwih dhisik ya Nok. Ngono ya Mak. Heeh. Perkara lakon Pandhu Swarga mengko bisa ditutuke sak rampunge limbukan sing luwih wigati. Aku karo kowe anakku Limbuk ngaturke apa to wigatine aku karo kowe tinimbalan mapan ana ing kene. Ngono. Heeh, iya. Ning luwih dhisik sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna, kang sarta ngaturi para bintang tamu. Heeh. Luwih dhisik kang angka sepisan, ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kang sarta diungkapake kejaba mung puja puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya Mak. Iya pancen bener Nok. Iya. Biyung saben-saben jagongan karo anakmu sing mbok tengenake mesti babakan syukur. Sing mbok tengenake mesti babakan panembah kang sarta agama. Ngene ya Nok, piye? Tanpa nikmat kang sarta berkahe pangeran sing diparingke marang umate mokal awake dhewe, mokal aku kang sarta kowe bisa lek-lekan tirakatan bebarengan manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh ngono. Heeh. Dadi kuwi nikmat sing wajib disyukuri. Iya, heeh. Nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya, iya Mak, iya ngaturke panuwun. Heeh. Ewadene angka 2. Angka 2? Angka 2 iki janjane dalam rangkaian adicara apa? Kok sajake katon leh gayeng, katon leh gumarenggeng ini ya Nok. Heeh. Yen ora kleru aku nampa dawuh, iya. Iki saka Buwit, saka Ibu Kajat utawa Ibu Suharti. Iya, anggone ngregengke kahanan nimbali awake dhewe sak kanca saka kutha Angin Nganjuk. Iya, dalam rangkaian haul. Oh ngono. Heeh. Haul sing ke-6. Oh iya, heeh. Ya kuwi panjenengane Suwargi Bapak Widayanto Sudirjo Putra. Oh iya, Pak Wit ngono wae akrabe. Iya, Haul kang rambah kaping 6 pancen bener. Iki wis dadi kepinginane kang sarta cita-cita lan idam-idamane. Wis kaya tak anggap kaya Mbah Utiku dhewe. Ngono. Ibu Suharti Buwit, ayo. Supaya awake dhewe tinimbalan sak kanca. Lah banjur larah-larahe piye, sejarahe piye? Larah-larahe ngene, Nduk, piye? Nalika semono udakara 3 wulan 2 wulan 3 wulan kepungkur. Sadurunge sasi Ramadan yen ora kleru. Panjenengane Buwit utawa Ibu Suharti iki kepareng rawuh ana gubuke awake dhewe. Sarimbit ya kuwi kelawan Ibu Endah. Ngono. Kang Ngasta DPRD Bogor, fraksi Demokrat yen ora kleru. Ngono. Iya. Rawuh ana gubuke awake dhewe. Iya. Wo Depok. Ya, mboten Bogor nggih. Oh ya, Depok. Oh ya, Iya, Depok rawuh ning gubuke awake dhewe pertamanya. Beliaunya rawuh kuwi jane ora duweni niatan nanggap. Oh ngono, nggur dolan. Ya, mergo Ibu Suharti kuwi kegiatane yen lodang kuwi mirsani awake dhewe lumantar HP. Ya, nganti foto profile aku lho, Nduk. Oh iya, foto profile, saking tresnane. Ngono lho. Saking tresnane awake dhewe dadekke foto profil. Ngono cah wedok nom-nom kok ya ora enek ya sing aku fotoku dadekne foto profil ngono. Ayo. Malah sing sepuh, saka tresnane wis kaya putune dhewe. Berjalannya waktu aku menerima kabeh tamu no. Mbuh sing nanggap, mbuh sing ora tak tampa dengan tangan 2. Iya. Lah
selaras kelawan beliaunya kepingin nganake haul, akhirnya nimbali awake dhewe, dienekke wayangan ngrupyan-ngrupyan, ing lair angudi karya ing batin angesti Gusti, ketoke wayangan, ketoke seneng-seneng ning batine karo tirakatan ndongake Pak Wit sing pun sumare kang wis murut ana kasedan jati supaya diapura kabeh dosa kang sarta kaluputane Allahumma amin amin ya robbal alamin. Wah luar biasa iya ditirakati apa maneh putra putrine ibu sing wis tak anggap eyang utiku Bu Wit Bu Suharti kuwi wis jan dadi kabeh kok nok dadi kabeh kuwi tidak terlepas dari tirakate riyadohe wong-wong tuwa. Oh ngono. Bu Endah iso nyentel kuwi ya mergo saka tirakate wong-wong sepuh, wong tuwane Ibu Suharti, Pak Wit. Oh ngono. Ora beda karo awake dhewe. Oh ngono. Awake dhewe iso ndalang mrana mrene. Iki yo aku ora kok ndodo mergo saka wayanganku apik iki ndak no. Oh ngono. Mergo ya saka tirakate mbah-mbahku dhisik, bapak ibuku. Oh tidak terlepas. Eyangku kuwi eyang kawula, eyang Kyai Haji Taufik Kolil kuwi ya kiai. Terus bapakku, abahku, kuwi wong-wong mbah-mbah kuwi wong ahli riyadhah. Ketoke akbare wonge kemlinti kaya ngene iki lak ya akbare. Ha iya, Lah iya, iya. Dadi tidak terlepas saka doa-doane para-para pinisepuh sing ndongakne marang keturunane. Kuwi penting no, penting. Kada? Dadi aku ki jane ya seneng ning ya was-was. Seneng munggo ndi, was-wasmu nggo ndi. Senengku ya kuwi aku wis ditirakati para-para pinisepuhku, bapakku, ibuku, simbah-simbahku. Lah was-wasku aku ki Oktober sok wis 20 taun. 20 taun arep ning dine nek ora bakal rabi. Nek wis rabi mesti duwe anak. Dadi aku sedelok meneh ya kudu wayahe tirakat, nirakati anak. Oh ngono. Iya ya Mak, penting. Aja kaya mula wayangi gambarane wong urip to, no? Gambarane wong urip. Contonen ki lho jajal. Nek Pandhawa kae ketoke apik ning ana kesalahane. Kesalahane Pandhawa nggo ndi? Pas Pandhawa tapa ditekani dewa. Pandhawa wae njaluk apa tak turuti. Duh pukulun kula njaluk perang gedhe Baratayuda Jayabinangun, Pandhawa tetep utuh. Kowe njaluk apa neh Pandhawa? Pandhawa tetep utuh, Pandhawa menang Baratayuda. Kowe njaluk apa neh Pandhawa? Kula njaluk Pandhawa tetep utuh, Pandhawa tetep menang. Pandhawa menang Baratayuda, Pandhawa utuh, anake mati kabeh. Oh, ngono. Dadi nek ndongakne dijangkepi sak anake, sak putu-putune. Oh, ngono ya, Mak. Ya. Wah, dadi kena kanggo tepo palupi, Wah, jan. Ibu Suharti nek duwe kagungan kersa sing saka ora ana dianak-anake. Iya, iya. Wis paring piweling karo aku dadi panjenengane iki ora syukur nanggap, ning ya wanti-wanti karo aku, Mas Akbar sok golek jodoh sing bener. Ha iya, Bibit bobot bebete kudu sing apik, nggih. Lah ya, Dasare Ibu Suharti iki wis pirsa njaba jero kok enak. Lah iya, mula wayangan umbul donga iki nak wayangan ibarate wayangan sing suci, wayangan nggo ndongake para leluhur. Mula milih dalang ya dalang sing sik jaka, dalang sing ngrung kambon wedokan. Lah iya. Ayo, iya. Mula milih jodoh ki penting, bobot bibit bebete kudu pas, kudu setara. Nek njumplang iki bahaya. Upamane no, piye? Upamane sok rabi kok sugih sing wedok. Kuwi jane ora patek apik, ora patek becik. Oh ngono. Wong lanang wong wedok kok sugih sing wedok, omah-omahe sing lanang mesti kalah sorot no. Oh ngono. Kalah sorot. Akeh to mula-mula wong sing nyambut gawe ning Jaban Rangkah, ning Jaban Negara sing wedok lunga dadi
TKW, let ora suwe ngono ngomong karo sing lanang, Mas ayo pegatan. Aku wis ditaleni kenceng karo bosku, aku wis ditaleni kenceng karo juraganku. Omong ngono iki tatak kae, Nduk. Lah iya. Mergo ngrumangsane nek wis adus duit, adus ringgit. Oh ngono. Aja to kok nglawan wong lanang, aja to kok mbantah wong wedok jane nek rumah tangga ngresula ning wong lanang iki jane dosa. Oh ngono. Upamane kok wis rumah tangga, membangun rumah tangga, wong lanang ibarate pacul, wong wedok ibarate sawah. Wo, ngono ki lho mlebune ning kene iki. Oh iya. Wong lanang ibarate pacul, wong wedok ibarate sawah. Upamane piye? Wong wedok kok ngresula. Upamane kok sak wayah-wayah pacul duwe grengseng. Pacul kok duwe ada-ada pengen macul. Kok sawah kok ngresula, sambatane kesel, sambat tanggapan bladek, suambat kerja isuk nganti sore. Kok wong wedok nolak, kok wong wedok ngresula. Wingko sewengi muput bakal dikutuk karo malaikat. Wow. Dikutuk karo malaikat. Aku nampa dawuh kok kiai ngono kuwi. Oh, wong rumah tangga kok dalam hubungan nyun sewu ki saruning ilmu. Wong lanang kok ngejak pengen duwe ada-ada, duwe grengseng pengen macul sawah. Wong wedok ngresula, dikutuk malaikat. Oh. Dikutuk malaikat. Saiki diwalik. Diwalik piye? Upamane wong wedok sing pengen, sing lanang nolak. Kuwi sah ora apa-apa. Sah ra apa-apa. Lho, kok ngono kuwi jenenge ora adil. Ya sik to, ibarate wong lanang ki sepur, wong wedok ki rele. Wis kok arep kesel kaya ngopo? Kesel rele kaya apa? Nek sepure karep iku panggah ejes. Oh, ngono. Apa ora kena disiasati? Piye? Apa ora kena disiasati? Disiasati piye? Upamane wong wedoke kesel. Kok wong lanang pengen apa ora kena cara liyane? Enek carane piye? Wis to ibarate sego lerno tok ben dicindoki dhewe. Lah iki lho. Lerno wis lerno tok. Oh iya, dawe kiai sing tak tampa ngono. Wah iya. Iya, Mak ya, Iya ilmu aku ya wis saya gedhe, saya dewasa kudu nyangoni ilmu sak akeh-akehe. Amin. Kembali ke benang merah. Biyung ndongake apa karo keluarga besar Sohibul Hajat. Pak Wit, Ibu Suharti, keluarga besar Sagutrah anggone bengi iki kagungan kersa haul. Dongaku kok Mbah Nyumili kok Nduk, dongamu Mbah Nyumili. Muga-muga swargi almarhum Bapak Wit. Ingkang sampun sumari, ingkang sampun tinimbalan wonten ngayunaning Gusti, mugi-mugi dipun tampi amal kabecikanipun. Amin. Mugi-mugi dipun busak sedaya dosa kang sarta kaluputanipun, sumrambahipun keluarga besaripun Ibu Suharti pinaringan sehat bagas waras, rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana daya linangkung kajaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurku aja nganti
kaya linanggung kajaba saking Allah kang maha Sedulur agung. aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lawan dalu mong limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung, Duk. Lumantar channel YouTube ya kuwi Asta Brata Media. Wah iya. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ora iso rawuh ana ing lokasi, iso memantau lumantar ya kuwi HP-ne dhewe-dhewe, ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media. Wah iya. Wah bombong kawuran bungah ya mak. Nyenengke iso sowan njalin silaturahmi karo para warga masyarakat ing Beru, Welingi. Ya khususnya semua masyarakat Blitar. Awake dhewe sowan sak kanca ning Laladan Blitar ora ngembungake dina iki. Ora ngembungke dina iki. Ning tanggal 8 awake dhewe yo ning Blitar neh. Oh ngono. Ana ngendi? Ana Laladan Sumberjo Sanan Kulon. Oh ngono. Alhamdulillah ditresnani ditampa masyarakat Blitar. Aja to taun iki, taun ngarep Blitar wis enek sing calang lho, Nok. Oh ngono. Taun ngarep sasi Oktober wis ana sing nyalang ning Laladan Ndoko. Oh ngono. Iya, malah wis dilunasi. Oh iya, Taun ngarep sasi Oktober. Kok wis dilunasi saiki. Ben regane tetep rega taun iki. Piye Mas Amun? Oh iya, Iya ora dadi ngopo. Sing rawuh pirang-pirang. Para ngendikane para sarjana sujaning budi wis ngendikake. Dongane wong 40 babak timbang karo dongane wali siji sing rawuh gandeng pirang-pirang. Durung sing mirsani lumantar channel YouTube kabeh padha ndongakne keluarga besare Ibu Suharti. Wah iya ya Mak. Sowan komplit. Ya kuwi keluarga besar saka Sanggar Seni. Asung Panggonto Brataning Kautaman Asta Brata. Wah iya. Iya, iso sowan komplit rene. Penabuhe enom-enom. Mayu wis disinggung ana sambutan. Dalange enom, sindene enom, penabuhe enom. Luar biasa. Iki kanggo salam mukadimah kanggo pambuka. Sadurunge ngaturke bintang tamu. Ki ngaturke sak tembang dhisik, no. Sak tembang dhisik. Ya kuwi minangkani pamundhute Ibu Suharti. Sak tembang sik mengko nembe gegojekan karo kadang para bintang tamu. Oh iya. Apa iki ana pamundhutan Pangkur Rinoso. Oh iya. Sing kepareng nyekar ya kuwi Mbak Yuku, Mbak Denko. Oh ngono. Supaya kepareng bawa Pangkur Rinoso. Geliak-geliak waton kecandak, alon-alon maton kelakon, gremet-gremet matone slamet ya, Nok. Iya. Mangga. Pangkur Rinoso, Mbak Denko. Mangga.
tembang menika nggih kula kintunaken dumateng Ibu Suharti saha Ibu Endah. Iya, mugi-mugi saged karenan ing penggalih dadi tombo kesel jampi saya. Heeh. Ajeng, Mbak? Heeh. Diselingi maca layang. Iki ana sing kintun layang. Heeh, Iki ana saka komunitas lansia Karangwerda kagungan kegiatan arupi seni karawitan ingkang dipun paringi tetenger Larasati. Anggotanipun ingkang kathah Mbah Putri saengga dipun paringi tetenger Larasati. Wo ngono. Menika ugi dipun sengkuyung, dipun berkahi, dipun barokahi para seniman kondang pembinanipun Bapak Rudi Harjono. Kang sarta dipun pangarsani dening Kung Rinuji Sulaksana nyuwun gending sinom nyamat. Wah iya, monggo dipinangkani. Monggo dilajengaken Mbak Yu. Nggih Mas kalih nderek tepang niki sing gender niki rencang kula. Wah, masih teman? Nggih. Teman SMKI. Oh, teman namanya SMK. Mas Faisal. Oh, tasih besti nggih? Boten. Oh, betul. Kok kira wis rumaket besti. Ora aku kok sik temen tak critani iki mau lho. Anu kudune sing gender iki lak membimbing sindene ya Mas ya. Aja no. Heeh, kono ki malah takon angkatane pira Mbak angkatane. Lho niku merendah untuk meroket kok Mbak. Walah Mas Faisal saiki tambah seger Mas. Weh, seger du. Iya. Ayem kok. Dilanjut gimana? Lanjut no. Yen mus rino enggal ratri kang katulu mong sliramu tanolinya tak tresnani lair batin. Nggih, dipun jawaken setya tuhu nggih, Pak. Nggih. Nggih, monggo langsung buka celuk. Yuk, monggo Mbak Dengo setya tuhu dados. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki
Ya. Kalih rambahan Mas Arya. Iya, ya kok. Mukyanto berkahing titik anti kotong tansah lipat Katur keluarga besar Ibu Soeharti, Mbak Indah, ya. Sumrambahipun para warga ingkang lenggah wonten ing Beru. Pinaringan berkah barokah. Salam pambuka setya tuhu. Yuk. Ya. Ditelaske, Mbak. Mukyanto berkahing Alhamdulillah tumplak blak ning kene. Mbak Dinko reunian karo koncone sing kepareng ngasta gender Mas Faisal. Awake dhewe reunian. Oh ngono. Kanca-kanca dalang sing mijil saka Blitar uga nyambangi. Iya, Mas Samtidar dan kawan-kawan. Luar biasa. Saka Blitar. Iya, wis matur nuwun kabeh wis dikancani. Ya kanca ora trima kanca kelet. Ya kanca kos. Selama kos petang tahun ya ora Mas Samtidar dalang Blitar kuwi. Oh ngono. Dadi ngerti apikku ngerti elekku. Oh iya. Ya. Iya maaf. Lah ya. Dadi Samtidar ora gumun nek aku ki mayang tekan ndi ora gumun. Ya ora gumun. Oh, biyen ngerti elekku. Ayo, Akbar bagus nak saiki. Wah, biyen kemproy ra umum. Lah ya, kowe sing ngerti aib-aibku ya kuwi. Montor iki ora tau diumbah nek ra udan. Lah ya. Tapi montorku ora tau tak parkir jero ning jaba kos ngono tok. Dadi tak dusi montorku iki tak umbah nek pas udan wis banyu udan kuwi tok petang taun ya. Dan urung perkara kathok ya, Dar. Lah ya, yo sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Iki uga awake dhewe ora sowan ijen ning uga nganti para bintang tamu
Sapa sing didhisikke Mas Lendro no. Oh ya, saka Laladan Bluro. Ayo. Diatur minggaw ning pepanggungan supaya ngancani awake dhewe disupoti tumpake prau arep ben cepet munggahe ana ing panggung. Ya, irama seger praon. Yuk, ya yuk dados. Selamat malam Wilujeng dalu, good night Mas Lendro. Sugeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Inggih, bombong kawaran bunga nggih Mas. Leres bertemu kembali. Leres lantaran beliaunya panjenenganipun Bu Suharti. Leres dalu punika saged silaturahmi dengan tempat yang mewah. Pirsa napa tegese mewah niku? Mewah niku napa Mas? Mepet sawah. Ambak mepet sawah tapi nek wis piyayi sumbut tetep kaleksanan, tetep kasembadan. Leres kula kalih panjenengan menika ngalap berkahipun panjenenganipun ingkang sampun kasedan jati. Leres Mbak Cange, Mbak Limbu. inggih. Inggih menika panjenenganipun Haji Widajayanto. Nggih, Sudiryo Putra ingkang kaping 6. Nggih, haul ke-6. Betul. Ya. Kula bombong mbenderek jurung donga pangestu. Nggih. Mugi-mugi dipun panggonaken papan ingkang sae, Nggih. dipun tampi amal jariyahipun. Amin. Ngeten iki lho kula sing remen kalih Ibu. Panjenengan pirsa kalih Bu Suharti piyantune sing pundi? Loh, pirsa kula wau sonten pun jagongan no. Alah kula nggih teng gurine jenengan diombang-ambung bolak-balik jenengan kok. Diambunge arek Bu Sarti. Leres niku. Nek aku ngono tak lagi teko wis disalam disengak-sengok, Nggih. sengak-sengok. Nek sampean piye diambung-ambungi, Mas? Mboten malah sapa iki ngono. Heeh. Ning kula nggih remen nyedulurke sanget kok panjenenganipun Bu Suharti kalian Leres. kanca-kanca Astabrata. Leres, Mas. Kula niki krungu nek Bu Suharti niku apa niki ben dinten niku nek mboten nyetel jenengan iki mboten saged sare. Bendalu nggih, Mas. Nggih, Nyetel YouTube. mirsani panjenengan.
Mawon kalih adus mawon piyambake nggih nyetel jenengan kok. Saking tresnane. Saking tresnane malah kapara mengene panjenengan kundur badhe diparingi gelange Bu Suwarti. Gelange sing rembyong ya Mas. Nggih, wah Piyai Sumbut to. Kyai Sumbut tur nggih putra-putrinipun kok piantun-piantun sing sukses lho. Leres. Nggih ngoten niku lho. Sing dijaluk niku napa? Awake dhewe iki ora mung nyenengke awake, ning nyenengke anake. Nah, nggih. Nek iso niku taruna ngungkuli bapa, anak pola bapa kepradah. Gandeng Mbak Indah sampun sukses gitu Nggih. DPRD wonten ing Depok. Sakniki genti nyugoto nyeneng-nyenengke tiyang sepah. Leres Nah, lah. to. Paling enggak ngeten iki nyuwun sewu lho Bu Suwarti nyadong duka ingkang kathah. Mbok pilih yang ketujuh mangke wayangan malih nggih Bu nggih. Pripun warga mriki pami sok mben setahun kas wayangan malih kersa mboten? Bu mang panjeri sakniki regane mundhak lho tahun ngarep mengke. Oh, nritis boten. Ngene iki awake dhewe saged silaturahmi pun seneng, Mas. Nggih. Gitu. Itu bisa menjadi contoh Mbak Indah dalam nyeneng-nyenengke wong tuane. Leres. Itu penting nyenengne wong tua, rukun karo keluarga, rukun karo bapak ibu, rukun karo maratuwa, keluarga besar itu penting sangat. Patut dicontoh keluarga besar Ibu Suharti. Kudu iso rukun karo maratuwa karo wong tuwa. Betul, birrul walidain, Mas. Nek kula iki ora iso rukun karo maratuwaku, Mas. Nek karo bojo rukun. Kula karo bojo rukun, karo tangga rukun, sing ora iso rukun iku karo maratuwa. Kamangka para sarjana sujaning buti wis ngendika lho, Mas. Pripun? Maratuwa ki anggepen wong tuamu dhewe aja mbok bedak-bedake. Kudune sampeyan bekti karo maratuwa tanpa beda, bekti karo wong tuane sampeyan dhewe. Nek bekti niku mpun ning kula karo maratuwa ora takokan. Ora omong-omongan. Mboten omong-omongan. Piye kok iso ora mau perkarane apa Mas Lindro? Maratuwa kula niku nek sopir bis. Sopir bis. Kula nalika ajeng tenggene Tulungagung niku numpak bis Bagong. Heeh. Mongko ana tulisane dilarang bicara dengan sopir. Dadi karo maratuwaku aku ora omong-omongan. Blas niku lho. Sik. Iki ra penak omonganmu ki. Karo bojo rukun. Rukun. Karo maratuwa ora takokan. Ora takokan. Ora omong-omongan. Mboten omong-omongan. Profesine maratuwamu dadi Sopir. sopir bis. Sopir bis. Ora takonan perkarane ning bis enek tulisan. Enek tulisan. Heeh. Dilarang bicara dengan sopir. Heeh. Terus nganti saiki blas ora Belas omongan. ora takokan kula. Sik, ngene lho, maksudnya wi ngene. Pripun? Maksudnya jangan bicara dengan sopir pas numpak bis. Oh, ora enek tulisane pas numpak iku kok, Mas. Lho, maksudnya ki nek pas numpak bis, sopir iki fokus ning ngarep, fokus ning dalan. Tuli- Aja mbok jak omong-omongan. Tulisane iku ora ngono sing numpak bis iki aku apa sampean? Lagi ning Turki kok sombong sampean iki. Wis sawo. Kok iso ning Turki? Mas Teh piye? Dilarang bicara dengan sopir. Mongko maratuwaku iku sopir, aku dadi ngantek saiki ora omong. Maksudnya aja mbok jak omong-omongan pas nyopir. Ora enek tulisane pas omong-omongan ngono kuwi bar akbar. Lah penting jangan Dilarang bicara dengan sopir. Aku ora omong karo sopir, ora karo maratuwaku ya ora omong. bengi iki aku kok goblok men to aku. Wis suwe to kowe kuwi. Kok iso wis suwe? Kowe wis tau salat ning masjid Pak Wit. Ya nate to Mas, kula niki nek kalih Blitar pun biasa lho Mas. Aja salat teh ning kono kowe. Lho, salat kok ora entuk niku aliran sesat sampai niki. Ning ngarep enek tulisane. Tulisane napa? Sing nggawa HP dipateni. Engko dipateni salat ning kono kowe. Mas, Piye? kowe ora entuk sinden kono kok malah saiki edan to Mas iki. Astagfirullahaladzim Mas sampean iki. Piye maksudmu piye? Beh kowe iku kok malah saya gak waras belas iki. Ambak kowe dagelan ngabdi ning seni budaya agamamu ora eri. Kula leres Islam kula rasukan ageman kula Islam. Islam isak subuh luhur asar magrib. Leres kula jangkepi. Ning aja salat ning masjid Pak Wit. Mas aliran apa sampean lho Mas? Lho, enek tulisane ning ngarep cilik. Tulisane pripun? Sing nggawa HP dipateni. Kamangka kowe ora iso pisah karo HP-mu. Nek kowe mlebu rono, kowe engko dipateni ndro slendro. Mas, sing ku tulisane ora ngono ya Mas. Piye? Sing nggawa HP kudu dipateni. Lah iya. Lho, Nek dipateni to. Sing nggawa HP dipateni. Kowe engko nek kowe amangka ora iso pisah karo HP-mu, kowe nek mlebu dipateni. maksudnya ku sing dipateni niku HP-ne. Ora enek tulisane ngono. Tulisane nggo sing nggawa HP dipateni. Mas. Piye? Sing dipateni niku HP-ne wong Ora enek tulisane ngono. Dajal to cek ning kono. Sing nggawa HP dipateni. Kowe minteri aku to. Sing nggawa HP dipateni. Wis ngono tok kowe aja salat ning kono. Dadi sing nggawa HP ku Dipateni. Kowe ngerti ora sing nulis ning kono masjid iki sapa? sing nulisi sapa? Maratuwamu sing dadi sopir bis lho.
Bales dendam sampean iki bales dendam. Wong kok ya ngawur ngeten nek iso niki rukun. Rukun. Ana tetembungan rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Betul. Nek iso iki rukun kaya ngeten iki silaturahmi. Iya. Dengan wujudnya tasyakuran belonya Bu Suwarti kagem bapakipun utawi napa niki garwanipun. Garwanipun. Muga-muga ngeten iki paring rejeki karo sapa wae lho Mas. Amin, amin. Wong sedekah niki ora lokak ning sangsaya kebak, Kebak. ora roboh sangsaya bakok, Betul? ora kalong ning sangsaya along. Wong nyenengke wong ngeten iki swarga panggonane Swarga. entuk dongane. Sebabe napa kok dijinakno haul. Haul niku padha karo peringatan 1 tahun kapundhutipun sing panjenenganipun Pak Wit. Mula diarani mati, sampean pirsa mati mboten? Mati niku artinya napa Mas Lendro? Mati niku saka huruf MATI. M. Banter aja galak-galak ngono kuwi to. Semangat kok Mas, Semangat ya semangat iki kok. M niku napa? Manusia semuanya akan mengalami. Wih, mati. Kabeh menungso iki bakal ngalami. Terus A. Akan tetapi tidak semua orang mengetahui, semua hanya di tangan Allah Subhanahu wa taala. Wih, bar ate nyusul. Tidak harus sakit dan tidak harus enom utawa tuwa. Yen wis titiwancine tinimbalan, sesuk ya kudu mangkat. Terus terakhir I. Eling-eling wong mati kuwi sangune ora bondo donya, ning sangune iman dan takwa, amal jariah, sedekah. Tepuk tangan untuk Mas Lendro para sederek. Kene kok Mas wani buka rambute Mas, pas kene kok. Aku berdiatet das kowe. Oh, sampean oleh-oleh saking Turki napa Mas? Betul pitik kalkun mboten. Sampean kok pinter tenan bengi iki? Loh. Pripun? Sampean kok pinter tenan bengi iki apa nyonto Mbak Endah? Lho nggih no Mas. Oh, mergo Mbak Endah kan DPRD Depok. Betul. DPRD Depok ki sangune apa to? Sangune ki nek ra pinter ki ora mungkin beliaunya menjabat sebagai DPRD Depok. Nah, Dadi wong urip niku kudu sangune niku ilmu yang bermanfaat, SDM sumber daya manusia, pendidikan itu perlu diprioritaskan. Mula Mbak Endah ya toh, nyepeng pemerintahan DPRD Depok. Sudah sepantasnya karena beliaunya pendidikannya bermutu, ilmunya juga mumpuni, pinter sangune. dadi wong urip niku sangune Pinter. nek kula mboten. Kok iso Wong uripmu sing penting sugih. Kok iso sugih? Sampean pinter sundul langit nek ora sugih sing milih Mbak Endah sapa? Loh, beliaunya itu pinter. Ora iso sing penting niku sugih. Apa pinter? Nek ora sugih ora enek sing milih. Sampean mayang iki nek ora sugih ora ndek wayang, ora enek sing nanggap. Oh iya ya. Ngandalke pinter tok ya ora iso. Sing penting berarti Apa sugih? ora pinter. Mboten. Lah sugih kaya ngopo nek ora pinter dihapusi wong? Oh, piye bongkoh kowe? Ayo, arepe jawab apa? Pelentas-pelentus kaya silit pitik raimu. Sing ngapusi sinten? Lha sampean to, upamane ngandalne sugih ning ora pinter, upamane arep mangan ning restoran, dihapusi karo bakule piye? Carane. Lho, carane jajal upama saiki ora pinter, ora iso nulis, ora iso maca, piye nek pesen ning Pak restoran? Carane. Ora iso nulis, ora iso maca. carane gampang. Carane piye? Digambar. Sampean pengen mangan apa? Upamane ayam goreng. Ayam goreng gampang. Pitik ngisore kei panggan wajan. Wajan? Dadi ayam goreng. Lah tak gambar sih. Gambar wong cah goblok sing penting sugih ora tau jajan yo ngene iki kowe iki. Kuwi nek pesen Ayam goreng. iya. Saiki nek pesen sego goreng. Sego goreng gampang. Piye? Kayak apa niki? Pawon, Heeh. wajan, dure kayak nil sego goreng. Iya ndak gambar wajan arep nguntali ndak gambar wajan sih. Lho wong sugih ya bebas loh Mas. Oh, Kok sugih iya heeh. nanggap kowe 5 dina kuat Mas wong sugih kuwi. Iya heeh. Umpamane bar mangan ngelak, Ngelak ngombe, ngersake kopi. kopi. Pengen pesen kopi ra iso nulis piye? Gampang no. Piye? Gelas gambari tengah apa ki? Gelas tengah meletek. Meletek. Apa kuwi? Kopi ku meletek, wo bener kayak ku nek ra tau ngombe kopi. Oh. Wah, iki kok Gelas karo meletek ireng meletek ireng ku jenenge kopi. teh. Lho gampang no Mas. Heeh, gelas. Gelas gambari coklat mesti teh. Terus saiki umpama pesen susu. Piye gambare piye susu? Wedang susu. Wedang susu saiki gambare piye? Meng teh gelas karo coklat, Yo. kopi meletek tengah. Saiki umpama pengen ngunjuk susu. Wedang piye? susu. Gambare susu piye? Ora usah digambar kok Mas. Piye? Bakule diceluk ae lho. Terus? Pamane jenengan bakule. Heeh. Kowe jenengan bakule ya, iki Heeh. paman jenengan Heeh. bakule.
Mas pesen apa? Mas pesen apa? Kula pesen iki. Hei! Oke dan. Ngene pelecehan seksual enggak boleh. Lah sampean yo ngono dadak digambar ora pengalaman. Wah, Mas Cangik, Mas Akbar. Iya. Wah ini kak bintang tamunya kata sangat. Lagi mungkin nyuwun sewu lho. Beliaunya penjenengan Bu Suwarti mangke nggih kali ingkang putra mbok blirna penggalipun nggih badhe lenggah wonten mriki. Harus. Malah kapor Mas Lendro aku kok lek munggah tak nyawer yo. Nggih aku yo. Oh iya. Iki tenan apa ora? Alah kula niku ibu napa to sing ora nek sing Engko mbok tambah-tambahi dhewe omongan ngene iki meng. Ibu niku tiyang jujur-jujure wong nek ibu niku kadung menep atine Mas penggalihe. Ngoten niku piyantune napa mawon diparingne. Gelange. Walah gelange Mas salaman kali kula Mas Lendro nggih aku kono. Iya. Kula iki sing gumun iki kamar mandi lho Mas. Kamar mandine Bu Suwarti? 3 kali 4 niku lho kamar mandi. Heeh. Karo alun-alun niku gedhe mriko. Oh. Lho kamar mandi apa niku kamar tidurku mawon niku semeter kali semeter iki Mas. Heeh. Nggenku turu iki lho. Iya. Kamarku semeter kali semeter. Jadi nek turuno sikilku ketok kaya ula. Luar biasa. Niki sinten kemawon anu bintang tamunipun dalu punika. Menawi mboten klentu kula nampi dawuh menika nggih Mbak Dike nggih. Oh, panjenengan pirsa remenanipun panjenenganipun Bu Suwarti mboten. Napa? Niki wau ngersake pramen toprak. Napa nggih, Bu? Lho. Toprak jalukane. Toprak. Dadi pas karo pawakanku cara aku nek toprake dapukanku cara lakon Majapahit ngono ya damar wulan aku. Iya. Wong awakmu semeter kotore damar oblik iki. Oh, damar wulan. Bocah kan gede dhuwur pas ngoten lho. Gede dhuwur apa? Lah ya bojoku mawon ngarani aku kaya napa kaya mangkok soto iki, Mas. Bojomu dhewe ora percaya. Ora percaya. Mbak Dike apakah sudah siap Mas? Sampun. Oh. Mbok pilih ngersake ketoprak mangke diaturi. Lah harus. Lakone niku Roro Mendut Prana Citra. Aku dibimbing ya engko, aku ra apa lakone lho. Iya. Aku dadi Pake Mendut. Oh iya. Aku ne? Kowe Prana Citra calone Mendut. Oh iya. Ya ditimbali sik Mbak Dika ya. Iya no. Apa ki disepati apa Mas? Monggo Mardika Penggalih kemawon. Oke. Disepati aja diperaki. Ya. Ya yuk buka saka saron ya yuk. Monggo Mbak Dika yuk. Aku selama ini hanya melihat media sosial saja. Wis, Mbak, hati-hati gombalane Dalang Akbar, Mbak. Aku iki apa lek karo gombalane dalang Wis, bisa. Aku selama ini hanya melihat Instagram dan TikToknya. Aku selama ini juga hanya melihat Mas Akbar dengan yang sana kok. Maksudnya aku ki melihat Instagram saben-saben FYP Mbak Dike, saben-saben FYP Mbak Dike. Aku yo ngono kok Mas Akbar. Piye, Saben-saben FYP Mas Akbar karo kae. Sampean pengen pirsa korbane Akbar sinten kemawon iki lho.
Combrene kula sing ngerti. Lha nyapa kok sampean? Iki lho, tekoni iki lho. Dalem Lah nyapa kok sampean Mas Lendro? lho kula iki sing korbane niki pokoke anggere sinden ngeten iki sampean dijak pisan ping pindho kenek WA-ne. Wah, mesti yang kene. Astagfirullahaladzim. Saman ngono iki berburuk sangka karaku. Aku nembe kepisan iki, Mbak, salaman, Mbak. Tadi. Kok kaya wis salaman to kaya salamane. Luar biasa. Lho, ngono kuwi lho, ngerti ndak lek salaman piye sing ngono? Pripun salamane? Ngene lho. Oh, kowe milih. Tandane apa tandane? Kowe milih iki apa milih bir kita? Lah, Ayo. tak omongne Mbak Bir lho kok. Ayo. Mas Lendro tak omongi. Iki ning Blitar lho cahe ya. Iki mengki wonge ning Blitar meru romoku sing biyen lho. Iya, romomu surga. Ora sak dilairne. Ya ora apa-apa to, gaene bar aku kok. Lah ya wonge iki Mbak Bir iki melu romoku kae lho. Ning mboten kok nek Mas Akbar niku piyantune niku nek karo wong wedok niku tulus. Ceritane sing apik-apik tak ya. Tenan kula Sing apik, ceritane sing apik-apik. Oh, sing elek-elek enek to? Kayak rokokmu ya kok ya. Akbar niku kula seksi piyambak, Mbak. Kula niku dari 2017 Akbar sik cilik. Mayang Sik pun ciliki sik sepiro kuwi sik ciliki. wis menten lah. Sakmene kuwi lho sampean luweh sik Wong aku ndek kono Oh, dhuwur iya, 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 iya. Niku kula pun nderekke panjenenganipun nggih ngasta wayang daerah Nganjuk. Terus. Akbar niku pacare niku mboten nate mulang-ale ya Mas yo. Ora tau. Siji ya? 6 apa piro kek, Pok? Loh, Kowe jare ngapik-ngapik aku kok malah piro keyan? Ya aku ora tau pacaran. Ora mboten nate pacaran. oh ndak tau pacaran. Tiange Alhamdulillah. niku lugu lempeng galang mboten nate neko-neko. Ndak ngerti cinta berarti ya. Malah mboten ngerti cinta. Cinta niku napa to ya Mas yo? Aku gak aku ya anggere jejer wong wedok iki keringetku sak Grontol. Kowe ku wedi yo. Wedi pol aku lugu ku lho. Ora lugu to. Lugu. Kok omongno ngono sing apik-apik tok pokoke. Wis meneng ae kok tak tepapuk. Iya iya. Saksine piyambak kula iki. Ngono kuwi mengki apa lugu tenan apa ora? Lugu iki nek enek wong akeh nek dhewe ya wis aku ora omong niku. Oh. Nek wong akeh ngeten iki ketoke lugu tapi kok nek dhewe wah niku bahaya niku. Oh sing bahaya sing lek Sing dhewe nek kuwi dhewe ya. Niku nggih. Oh, Nyuwun sewu alah, mbok alah. nate panggih kali Mas Akbar Ya dereng to. nembe pertama kali. Nggih. Mungkin setelah wayangan malam hari ini besok bisa dibuatkan lagu Mas Akbar. Anu, Ayo. sik Mas Lendro. Dalam Nek kuwi no ceritane ambek sing biyen lho. kowe Kok mbok padake? rasa pucet. Kok mbok padake? Wis rasa pucet kowe. Napa? Sing dikirimke aku lagune sing urung rilis kan apa ki? Apa judule? Apa kae jenenge iki? Apa? Rinonce. Oh gak dudu kok Rinonce. Sing Apa? pertama kan Gemati. Iya iya. Karo sing iko terus Oh ya sik karo sing kae lho si Anu. karo dekne iki ngelukis Tresno. Lah, iki ngelukis Tresno. Iki bakale rilis calone- ambek sapa? Kali Mbak Bir. Hei! niki kali niki napa lagune? Diperkirakan Mas Sik Akbar. sik mikir wonge. Buatan niku dalang hebat, SDM-nya Oh. tinggi. Aku kenalkan ya lagi semalam ini. Dari segi visualnya mungkin ada lagu yang akan dirilis kali Mbak Dike. Sik, aku tak menyelami kepribadiannya Mbak Dika dulu ya. Carane? Daleme jenengan iku pundi to Mbak Dika? Daleme jenengan. Ndak tak gowo to Mas Akbar. Maksudnya katanya orang-orang itu tulung agung. Nggih, leres napa nggih? Benar. Oh, gitu. Tulung agungnya mana? Saya itu pas kuliah itu KKN juga di Tulungagung. Tulungagung mana? Tugu Sendang. Oh, jauh sekali dari rumah saya itu. Jauh nggih, pas dengan niku tak tungut Pak Tomin niku lho. Nya dadak mbok lairke lho, mesti lho. Nggih. Wong kene iki wis tutup buku kok Tutup sik buku. dibuka neh. Dan niku pengendange teng mriku. Nggih. Pripun Mbak Dika? Ngapunten lho nggih. Tulungagungnya mana? Tulungagung kula Kenayan. Oh, Kenayan. Kenayan itu kecamatan atau desa? Niku kelurahan. Oh, kelurahan. Benar, kecamatannya ya Tulungagung. Oh, berarti kota. Benar Wah, sekali. Luar biasa Mbak Dika. Sampe omahmu ndi? Aduh, we ra roh we. Ya ora kira ora tau mojak. Kuwi laire meletek kok watu kok, Mbak. Ora sambok anu ora. Aku ki krung-krungu laire metu teko pori-pori lho, Mas. Saking cilike. Heeh, gato dhek metu, mrucut ngono lho. Jane aku iki jerawat apa pori-pori iki. Nyun sewu, Mbak Dike sak menika Anjing. sampun kagungan garwa. Dereng Mas Lendro. Cita-cita favorit yang diinginkan seorang suami seperti apa? Nek lanang ki. Iya sing gede dhuwur, tanggung jawab, ganteng, pinter golek duit.
Kowe rasa sayang istri, sayang anak, sayang maratuwa. kowe rasa plolak-plolok le. Lora-lora piye? Kowe nek ngene gak mungkin milih kowe. Yo, kan padha-padha bujange nggih. Bujang Aku bujang, Mbak Dike bujang, Ya, tapi Mas Lendro bajing. tapi Mas. Omonganmu Mas sing sae Mas. Bujang maksudnya gong duwe bojo. Kok bajing maksudnya? Oh ya kleru. Kleru kebablasan kuwi mau ki. Mbak Dike riyen sinden nggih Mbak nggih. Berangkatnya sinden apa Berangkatnya tari Mbak sinden. jenengan? Penari. Oh, penari. Infomu ra akurat, Mas. Infomu ra akurat wi. Ayo, lek mu golek komedian ndi wi. Aku gak goleki, tuku aku mau. Mbak Dike itu awalnya berangkatnya penari. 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 Pindah sing dadi bojone ya Mas Lendro. Piye? Bae ya sadurunge malam pertamane joget sik. Serampat dong Mas. Iya. Dang tung dang tung tung tak tung tak tung trut tung trut tung tak tung. Dudang. Luar biasa. Sik Mas, enek sing ra penak kuwi mau sampe lek Apa, Nabi. apa? Kok tungcrut barang ya Jogete apa? iki anu jegal banyu. Wah, iya. Terus banyune nyiprat-nyiprat ngono ya. Betul. Iya. Mbak Dike. Dalam. Ini tadi permintaan sebelum lagu-lagu sama Mas Lendro disuruh ketoprakan. Nggih, nika sing Arep nggih lakon apa? apa ki jenenge mau? Pranacitra. Pranacitra karo mendut. Sinopsisnya piye? Sik, aku ben genah karo Mbak Dike. ben Iya, genah. sinopsisnya piye ya tak rungokne jale. Sinopsis. Nyuwun sewu Mas Lendro. Dawuh. Ngene iki Mbak Dike jejer aku ngene iki, aku wis krasa nek dia itu orang kelas. Kok saged pi? Mas semreng. Wah, parfume Bulgari Aqua. Nek cedak aku mah ngopo? Bulgari nek aku. Lho, iki paling ora yo anu, Gatsby. Kadung lek ku ngrungokne kok ya Gatsby to. Indoramet. Lelek Mas Lendro iki nyanding sampean ambune piye? Wah, lengo klentik. Loh, aku mengira wonge anu lho Mas, sampean ngerti apa ndak? Apa? Minyak jelantai yang put ke mau lho diadane ada parfum tinggi semprotan. Wis toh. Sak gelem-gelemmu tak tampa pokoke Mas. Wis iki. Wis ngene anake. Piye? Ceritane. Sinopsisnya piye? Sinopsisnya piye sinopsisnya? Sinopsis. Anakku. Iki toh. Lho mosok sampe bapakku. Syukur kowe. Kowe gelem ra gelem ki anakku. Enek yo iki mbok terima-terima nang. Gelem Oh, enake iki. gelem yo iki, pakmu ra gelem yo iki. Aku apa milih iki lek wanto pakmu. Bet koyo botol Yakul yo. Kowe tak tembak. Loh, sampean ngono kuwi ngomong botol Yakult kok saya lah sampean apa? Albotil. Kowe tak meneng ae iki. Piye iki anake sampean? Aku ki pakmu. Iya. Kowe kok apa jagoan Aku terima ora terima sampean pakku. pakmu. Gelem Iya. ra gelem wis wong kan pakmu ki mbokmu mbiyen ki anu to ayu. Keblocok. Ora keblocok pakmu lu ngondelah lahir kowe. Gak mulih 2 tahun kowe metu. Ya berarti sampean nuduh pakku, mbokku rabine berarti. Oh karabine cek statusnya bojoku. Lah iya tapi Mbokmu ki karo iter. Mulane ketut ngene iki. Terus aku sebagai apa? Pranacitra nglamar karo anakku jenenge Mendut. Oh, ini kok adegan pertama aku ngelamar apa gandrung sih? Gandrung no. Oh, Gandrung karo kene. Oh, terus. Terus Pak teko. Pake teko. Paling mendute gelem toh? Ndak. Gelem. Oh, Lah kowe gelem. gelem ora? Ndak. Gelem mo. Oh, gelem ya. Aku kok mbok tambahi to Mas nek gelem. Ora Pranacitra tangane retek lho iki. Wong nempo ya moh tanganmu lho. Tiba yo golek kesempatan jarang iki. Terus. Berarti aku gelem. Gelem. Oh iya. Ono terus rantai. Mahare apa? Mahare apa? Yo karek kowe njaluk apa? Heeh. Ya minimal Fortuner 1, duit Ya. 100 juta Ya. ngono. Wis gak sarabi Mas, gak sarabi. Terus kok Pak teko. Perang. Perang. Ora perang, akhirnya Pak tembang wisanu tak jodokne ae ngono. Ya wis yo, jajal. Siarno sik. Aku melu sapa sik? Lho, lah kowe melok Pak Sun apa melok kene? Maksudnya iki aku melu bapakku apa langsung digandrung ngono lho. Tak siarne sik iki kok tak Wong. siarne kok. Oh, kok buka ibuku wae ket mau. Tancapane piye, Mbak? Dike ning kene apa ning kono sik? Ya ning kene engko to Oh adek. iya, aku ning kono. Kau anu aku tak omong-omong karo anakku to. Oh iya. Kok terus kowe teko. Oh ngono iya. Aku ning kono ta? Ning kono ta? Aja rono lho, Iya, ning dikeroyok kono. cacah iki. Ning kono. Aja jablas dikeroyok ning petang. Jarene ning kono.
Kene lho aware yang uti kene lho. Oh ya, kene. Kene bener. Ya kono aja mbok keroki lho iku engko. Aja ngono Mas, aku engko mulih masuk angin tenan lho. Nah, Heeh, ndang siarne sik. keprake piye ya keprake? Iso apa ora? Oke. Au. Gebyar. Iya. Patut. Sesarengan sandiwara ketoprak siksa budaya. Elek men to jenenge. Jenenge kok Elek men. Lah ora entuk mangani ra siksa budaya. Adik ngono lho, adik. Sapa? Adik Apa iki adik? Akbar Dike. Oh iya. wis. Iki Sesar- kok rame sak jagat raya sosial media iki kok. Ya ben. Sesarengan sandiwara ketoprak adik budaya. Mijil saking Laladan Nganjuk Kabupaten Nganjuk Jawi Timur. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Ki Akbar Salam, wakil ketua kula piyambak. Lho, kula piyambak iso apa jenenge disebut nih? Sledro masa tak omong nih. Terus. Jumbuh kalian pamundutanipun panjenenganipun Bu Suwarti Yuk. dalu punika andi budaya ngersakaken salah setunggaling cariyos Rara Mendut Prana Citra. Oke. Rara Mendut dipun ayahi panjenenganipun Mbak Ayu Dike Sabrina Ya. parandene Prana Citra Nggih. pun asta panjenenganipun Ki Akbar. Parandening bapakipun Mendut Ya. dipun asta panjenenganipun Muhammad Soipul Asmaun Slendro. Beliau. Duh. Rupane Yo, ciduk. alah. Rupane ciduk dawet. Stop meneng Kuwi ae. kedawan jeneng makane wonge mek sakmono. Dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanane kuncarane bangsa. Sekali mardika tetep mardika. Gebyar. Dikerek sik. Dor. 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 Hot. Duk, Mendut. Dalem Rama. Pancen nek bapake bagus, anake ya ayu ngene iki kok. Ndak iso dipaido tenan kok. Tuk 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 tuk. Tuk tuk. Tuk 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 tuk. Lah kok koyo bakul bakso malekan. Kowe iki ngeprak apa arep rondo? Ah, nyambi bakul bakso to Mas Tito? Oh iya iya. Kok kenal to iki? Wah kene kok. Kowe nek karo yoga. Sik to, Pak. Iki ki aku ki anakmu mosok kanca-kancaku ora roh. Oh, iku to. Sapa jenenge? Tito. Tito. Walah, Tito segene mek pasir to itu ya. Ya kuwi lho. Nduk kok Mendut. Mendut iki lho. Lah ya, Nduk. Iki sakwise kowe iki tak kuliahke ning nggone universitas kono iki. Universitas. Universitas. Alah wong tuwa iki ra apa-apa sak geleme omonge iki. iya. Nggonku tak kuliahke, iki kapora kowe tak kon kerja dhisik ya Nduk, aja ngantek kowe iki seneng karo wong lanang liya. Entuk Nggih, seneng Rama. karo wong lanang sing penting kuwi sugih bondo donya sing iso menakke karo kowe, Nduk. Nggih, tapi kuliahnya nunggak Romo. Kuliahnya nunggak dereng jenengan bayar. Engko gampang. Rama nek mulih tak bayari kabeh. Nek iso iki malah apa iki kuliahmu, sekolahmu tak bayarane. Ngono. Yo, iki ngono awakmu kono ndang nyambut gawe golek gawean yo. Aku tak ning sawase yo, Nduk yo. Oh, nggih Romo. Turuk, turuk, turuk. Aku mlayune ndi? Kae teko. Oh, kae teko. Kok enek tukang gender anyar iki? Oh alah. Kok Mas. Rumah saku kok Arep roh. gua penjagong to Mas sampean iki. Becek kok malah ning kene. Aja ning kelir penonton roh. Lah yo iku ae. Kaya tugu pentung saiki. Sik to tak omong sik. Ya nang ngomong. Mendut, Enje Kang Mas. mendut. Enje Kang Mas, pripun?
Ketoprak iki mlakune ya ora ngono kuwi bambahan ketoprak ora nek gagah blas. Ketoprak wis ra ndek bokong. Mas, ketoprak iku kudune digagah-gagahne. Piye? Contone piye? Dodone maju. Dodone maju, bokonge rada mundur. Terus, wah, iki lho. Oh. Kowe malah koyo boneka ada kocan lho. Mendut. Anje Kang Mas. Pengen tak ndut-ndut ora? Urung-urung kok pengen tak dot-dot ya apa to? Wong ayu mendut. Anje Kang Mas. Wis sawetara suwe pun Kakang ora sak pejagong karo si Adi. Kabare adik nak sehat ta? Sehat Kang Mas. Transferannya telat. Oh iya ora apa-apa, aja to mung transferan. Jatah opoe nek karo AA ora bakal. AA. Iya, maaf. Iki lho AA kayak ee. Iya. Ngadeg. Anje Kang Mas. Iki awake dhewe iki rumahe sampean ya ya. Rumahe. Oh iki omahku. Etok rumah Oh sampean. nggih. Biasanya nek wong pacaran kuwi ning bagian ruang tamu. Heeh. Paket. Paket, Mas. Wis apa-apa. Tukang Lek to, paket. sampean ki dadi bapakku apa tukang paket? Lah ya bapakmu ding. Lah iya kok. Mosok bapak Roro mendut tukang paket. JNT, Mas. Aku nek karo Mbak Dike ki ibaratnya dhuwure iki pas. Dhuwure pas. Ya mongol kono kok lapo takok aku, wong aku urung metu kok. Kowe pengen tak golekne pasangan ora? Tak golekne pasangan. Pak yo. Heeh. Maratuamu. Heeh. Sopir lho, maratuamu lho, gawe omong lho. Tak golekne pasangan. Tak golekne pasangan. Sopo neh? Ayo sek. Ayo sek ngadeg sek. Dadi ben dramane imbang. Ki nek pasangane kono nek pasangane. Ibuku lho kuwi. Heeh, ibu. Ibunda. Ora enek liyane yo. Eneke kuwi. Wis dang ayo didekne. Oh. Jarene kudu nriman. Ya. Nyapu kok sambat iki lho. Gek deloken to. Nyapa? Gek aku cilik, kono cilik, gek anak-anakku semene to situ. Iso lho anakku ming semene iki. Ngene. Nek nuntun adus piye? Ayo adus. Ngadri ngene lho. Ngene. Ya, digandeng, ditekne. Nah. Ngaduk ora. Sing romantis to, Masya Pak. Allah. Ya Allah, mosok mamahku mau eret-eret. Lah aku ora seneng kok, sing seneng kene kok. Kowe iki ketoprak lho. Iki ketoprak nganggo budaya nek nyun sewu, kita warai yo. Iki ning dunia tari. Dunia tari. Mbak Dike, tangane tumpang nek kene. Mana kene? Sing yo. Jenenge ngenggar-ngenggar tari iki ya. Ngono lho gerakan desa terokno. Ngono. Sora. Heeh. Para ono ta? Salah tangane. Tangane ora awake. Ngene. Kok ya wis bangkean sing dicandak lho. Lah kok malah koyo Kano Mas Faisal tintingane, heeh. Ngenteni to wae. Yen ning tawang ana lintang. Mbak Dike Anje Kang Mas. sampai kok Mbak Dike. Sapa? Mendut. Mendut. Apa tadi mendut habis makan nasi pecel? Iya Kang Mas. Aku roh toh? Roh, kok sampean jarene mesti numbas nih. Heeh. Aku kok iso roh sampean bar makan nasi pecel ngerti Nyapa? perkarane. Lah iki lho capare cek nyangsang. Ada, alah. 1-0. Po. Bar kok kandang kok. Iyalah. Layan iki lho enek teleke. Mbok ya sing apik mau teko kandang. Wong ora seneng, ora setuju kok. Wah, salah ya. Cahayu aku ngenteni. Jajal kowe sing nembang bojone kono. Dang kono. Marang mega ing angkasa. Piye? Apik. Apik arek.
Entekan ambekan, Mas. Pelambene wayah grendo. Penonton bayaran iki bagianku. Oh iya, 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 bagian guyu. Ra yo ngono to, Dik? Mbak Mendut, upama Sigdo sok rabi karo aku pengen tetumpakan napa nggo bulan madu. Pesawat jet, Mas. Oh, pesawat jet. Iya, ben cepet to. Wus. Oh, pesawat jet. Nek kono piye nek kono upama anu? Njaluk apa we? Kok njaluk apa kowe iki ya Wis rasa njaluk digenahne. aneh-aneh. Tembok kayak apa? Alah wis to tumpane pandosa ae kowe. Wis kongkon aku mati. Ora mati. Maksudnya mati penyakitnya sehat awake. Kondi ki, Mang. Kondi ki, Mang. Sun takon war tane duduk reki. Mbak Dik Mendut, Anjay Kang Mas. upama masuk Sido bulan madu pengen nginep di kota mana? Kita bulan madu di mana? Kita bulan madu di luar negeri aja Oh, Kang luar Mas. negeri. Iya, di Paris. Paris, ngerti Paris ora we? Ngerti? Mampu ning Paris ora we? Mampu tuku minyake kuat, masa ora gak kuat. Kuwi lho bojomu tekonono nek bulan madu ning ndi? Anu bulan madu ning ndi? Ya neng ndi to Mas penting karo sampeyan. Oh, tenan ra? Iya iya. Piye, aku umpama bulan madu ning Gajah piye yo? Enggak napa kuwi? Lho, apa? Kowe lagi bulan madu awake dhewe adus lah dibom duwur. Janji ngeling. Jajal, aku suarane iki anune latar. Sun sumedhot ra sing tias ingsun. Sik to nembange serius kok tonyo-tonyonan barange lho. Aku gemes ra bojoku iki. Ngapa gemes napa? Matur. Pengen Ini digoni. pengen dembe aku ta? Ayo kono, ganti kono. Kowe mau. Ono. Apa mangko di? Nemas ingsun. Nemas ingsun prasopo. Terus? Coba diajeng, suaramu diajeng. Walah apike ya. Urung. Iki nyuarani tanggane lho nganti iki iya. ora apian. Iya, terus. Sun. Sinak senan. Ilate ngepang. Bumi langit. Kualit. Meteng Mas. Oh, sing meteng sing lanang ya. Iya. Pak. Iya. Wani ngene ku yo. Yo Pak yo. Gaweane ning sawah mama papa. Entekno wong loro. Kamu ngono. Wong loro entekno. Terus entekno wong loro bareng. Janji. Urung tek kok. Urung entek ta. Ya terus. Janji ku eling. Yo. Kowe. So madad sing yas engson. Heeh. Ki lho gerakane ngene. Tak warai. Kene. Kira ya ndang. Delok cah cilik-cilik ya lho. Iso ora? Iso ora trending ngono kuwi. Mas. Ngerti ora? Oh, sama lek samplu-sampluan aku iku. Reng. Janji. Nah. Tangane munyer-munyer. Neng lop-lop. Iso we lho. Madati. Tangane. Wis entek merung. Urung Kondi. mbut. Wis entek. Pak, wis. Ki pesek duduk sik. Ya. Pake teko. Lah kowe ora ngomong nembung kowe Pak teko ngangguran lho. Nembung piye? Ya nembung nek lah kowe nek nembung pacaran kae piye kowe nembung karo sing kono? Pamane kowe seneng piye mengungkapkan kata-kata? Oh, nek mengungkapkan rasa kepada wanita ngono to. Ya
Ya tapi aja dipadak-padake mbek kono. Ora. Piye pomo ade gandeng tapi wong liya aja ngantek roh. Piye maksude? Wis nggo awake dhewe. Pokoke awake dhewe petukan wis aja dipublish ngono lho. Wah, aku roh iki. Konteke apa iki? Pomo Aku konteke ning ndi roh iki aku soale. Parane arahnya mau dibawa kemana itu? ya wis ora wong ayu iki mung geguyonan samusinamung dono. Sing penting awake dhewe manunggal dadi siji. Anjir Kang Mas. Nek to. Sampeyan ngerteni aku iso ngerteni sampeyan. Tak ngono Anjir. Mas. Turuk. Leres. Turuk. Bapakmu rapuh. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Sik to. Mendhet ayune kene kok. Kowe kaya sapa? Kowe kaya Adit kuwi lho. Adit. Adit di mana Dit kuwi lho. Kaya kuwi lho. Kok iso nganggo tas sih lho. Mulai sekolah Pak E. Oh, Pak E. Bapakmu Kejar rawuh. paket kok Pak E kok padak nih. Pakku ki sik sekolah tadi Mbak Ian. Ya, heeh. Kejar paket TK. Kejar pat. Oh, TK-ne urung lulus. Belum lulus. Ya. Kejar Layak. paket TK. Iya. Ndelok anake sik. Lah nek mbok warai mbok yo kowe nek ngakon aku. Iya. Pakne aku mbok warai. Iya, ngapura. Dut. Nggih, Pakne. Bahaya iki konangan iki. Aku wis bolak-balik konangan Pak E ya. Kowe WhatsApp jiki ya hubungan ae. Dut, Nggih, Pak. karepmu ku piye? Ayo ngomong. Kowe iki dadi apa? Pakane. Kok iso getak-getak Nesu. Oh, nesu. Oh, nesu ceritane. Duh, ngomong to Pak lek nesu ki. Oh. Wong nesu kok dadak kon kondo lho. Loh, sama nesu karo ora nesu wajahe padha ae yo. Heeh. Mosok Iya. nesu ya ora yakin deh karo aku. Yakin. yo. Ejal. Lek sama nesu ora yakin aku ki. Dut, karepmu Pak, piye? nih. Yo karepku ya rabi ambek sapa mau? Prono Citra. Prono Citra. Wes mbok pikir kowe, Prono Dut. Citra. Wes mbok pikir duwe bojo iki. Yo wis to Pak nih. Wah arepe rabi ki yo wong mikir sik to. Kowe kok entuk wong iki karepmu ku piye? Lah piye to? Lah wong ibuku yo oleh sampean aku yo meneng ae yo. Loh, Syukur. sing seneng ka ibumu karo aku. Loh, oh ayo Bu sing seneng sapa? Pakmu nah. Oh, Apa enak to pra opakmu? Aku lho kae mendem seneng kowe. Yuh. lah gene nyapa mak rabi. Mendem aku kae tanggut rambul mbokmu ki. Ora ngono kae aku nus-nus nggone makku lekno. Dut, mendut, ilingo ya, Nduk. Kowe iki anake bapak kok arep entuk Prono Citra tresno tenan apa ora? Tresno Pak E. Mandaman piye? Duh, kok daman piye to? Prono Citra. Lah ya anake lek daman kok lali aku. Mari kowe ya kaya daman nggonaku iki lho ki kok. Punten dawuh Kanjeng Rama. Prono Citra, Dalem Bapak. kowe seneng karo mendut? Nggih kula remen kalian puterinipun Bapak. Sing mbok senengi apa nih? Coba dumuken. Lahir terusing batin. Dumuken, aja omong tok. Lahir kali batinipun kula remen. Omong kuwi tok. Nggih, Seliyane kuwi, mboten. Kula pokok seneng lahire ya batine. kowe seneng karo mendut tenan. Nggih. Arep mbok gawekne apa mendut? Ampun malih kok nyuwun napa-napa. Nadyan nyuwun tumruning lintang kang sarta rembulan badhe kula pinangkani. Yen kowe seneng mendut, bakal tak sahne wong bagus. Tok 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 tok. Nah, iki. Wis, iki dadi apa jenenge, Mak? Adik. Apa jenenge? Akbar Dika. Iya. Tak Tanggal tanggal akeh grup anyar. tanggal 4 longgar apa ora tanggal 4? Saiki akeh kopel-kopelan anyar. Nyon sewu, Mbak Bari Dika bari grupe anyar iki. Anyar. Mbak Dika badhe ngaturaken tembang menapa napa bareng badhe jurung donga kagem Eyang Uti. Nggih, saderengipun donga kagem Eyang Uti nggih Mas Lendro. Leres. Mugi-mugi Eyang Uti seger waras. Amin. Benjing malih nggih Ti. Tahun depan. Siap. Insyaallah mangke Mbak Endah wonten Depok nggih syukuran. Nggih. Panjenenganipun anggon ngasto Loh. DPR. Sik to Mas Lendro. Dalem. Bunda Endah mau wis calling aku, Mbak Dika besok ya langsung ke Depok. Wisan. Aku iki engko langsung mulih kok kene langsung ning Depok kono aku. Gak mbok omongne karo Mas Lendro ya. Lek muni Mbak Dika mawon Mas Lendro mboten usah. Heeh. Aku sesuk kabeh umroh. Mbak Dika, Dalam- satu permintaan dari Yang Uti. Nggih, Bu Suwarti. Tinggal katresnan.
Oh ninggal katresnan. Sami kalian pamrentahipun netizen Buyatmi saking Medan kalau wau Oke. sampun calling ke ugi kanca-kanca pamirsa ingkang wonten YouTuber nggih. Nggih. Berapa ribu pasang mata malam hari ini hampir 3.000 pasang mata menyaksikan Astabrata Media. Luar biasa. Luar biasa. Dan juga doa teruntuk Bu Suwarti muga-muga sehat panjang yuswa kuat ngomong putra putrinipun. Ninggal katresnan ya. Oh, Oke. gitu ya. Langsung kira dangdut wae. Jaipong langsung jaipong. Oke, yuk ninggal katresnan bersama Mbak Dike Sabrina Roro Mendut. Ya, bisa kuat-kuat. Yuk. Ojo mau lahir nih Mas Sabar. Yo. Ayo Mas Lendro. Nangis sakjroning atiku sakwise sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Pak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti sok paranggonmu bali bisa kumpul kaya Ayo yang udah indah Tau nono windono tak anteni ning pucuk tresna beleng mongko bebasane mong katon sliramu Yuk, tarik. Sampun toh Kang Mas? Wis to. Kok ya percaya ya? Apa to sing ora percaya cah kuwi? Aku wis kadung percaya loh. Nggih. Ayo. Ojo lali pawalingmu uga mono Kang Mas janji-janjimu aku kang satya satu tak anteni nganti saelingmu Astabrata.
biasa. Alhamdulillah pamundhutipun Yang Put Nggih sampun kasembadan kalaksana. Mas Akbar Mbak Dige. dalem. Kalau wau sampun nampi cecala saking panjenenganipun Bu Suwarti ya, Suwarti. Pilih panjenenganipun badhe kersa minggah panggung kalian ingkang putra-putrinipun. Ya, biar nanti menyawer Mas Lindro dan Mbak Dige. Betul. Tambahan Duh, satu. Mas Lendro ora oleh. Ora entuk to? Ndak entuk meng Bunda Endah wis ngomong aku. Oh nggih. Mas Lendro ora oleh bagian. Bu Endah ngendika kali sampean? Iya mau ngobrol ning ngarep karo Ora, aku. iku Bu Endah, Bu Eyang Uti malah wis ngendika. Yang Put meng wis bisik-bisik aku mandek ning ngarep. Ya engko sangone sampean gawe sampean nae Mas Lendro ora usah. Mas Agung malah sing ngendika iki. Gantine. Sapa urut lho. Monggo. Monggo. Monggo yang uti kalian Mbak Bu Indah. Nggih. Atra minggah wonten Monggo panggung. Yang Put. Nyanyi-nyanyi bersama di panggung Astabrata. Nggih. Bunda Endah wau panyuwunane pamer bojo Mas. Oh siap. Sugeng dalu Ibu. Cek nggih. Mas. Amit. Tes. Cek nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Para sederek sedayanipun. Saking Astabrata, Mas Akbar, Mbak Dika dan seluruh kru menika dalem kali Mbak Uti badhe ngaturi damel jajan nika nika napa sadehan. Oh nggih. Mbak Uti gimana, Mbah? Amit nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu bapak-bapak sekalian pada kru Astabrata. Kawula wonten mriki badhe sekedhik badhe ngaturaken kangge jajanan panjenengan. Mugi katampi nggih, Pak. Terima kasih. Nih. Kita berdua di sini mendampingi Mbak Uti, memberikan tanda kasih untuk Mas Akbar dan kru semuanya. Amin. Mudah-mudahan jangan dinilai dari Finansial jumlahnya. Mudah-mudahan berkenan untuk yang semua yang hadir di sini ya. Amin. Matur sembah nuwun Ibu. Nggih. Oh berdiri lagi sih ya. Iya. Aku itu berdiri 2 kali. Nyuwun sewu, Eyang Uti panjenengan kok saged panggih Mas Akbar niku cariyosipun dos pundi Eyang Uti kok ngantos remen kalih Mas Akbar menika lho. Kula ngali YouTube lho. Oh nggih. Iki wong dalang kok ganteng men ki mangen ndi to sajane. Lah kebetulan menika kula gadah sedherek wonten Nganjuk. Wonten Nganjuk. Lurah Nganjuk lajeng nduk ngaten. Ayo Bu tak jak nang Depok. Aku gelem kok jak an Depok pokoke aku hampir nang ngene. Oh ngaten. Sing anu Bu Endah nggih sing ngendika. Oh nggih. Mbok pilih benjang saged ditimbali wonten Depok Bu nggih. Ah iki lho ngrungokke iki tak golekne pangan ning Depok. Ya.
Mendut lho. Cek mendut nek. Wis rampung. Oh, wis bar ya, wis bar. Iki Eyang Uti. Ngapunten Yang Uti. Ngalah barokah ngempil kamukteni ibu Eyang Uti Mas Akbar. Nggih. Nggih. Niki kagem Dalu panjenengan. oh. Kali asih. Nggih, sing kagem jajan kanca-kanca. Oh, takokne yo kosek. Oh, siap. Oh, dadak mbok tekoke. Tenang ae kuwi. Kesakne kepanasan numpak bis mau. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Mbak Dik. Mendut. Kula dereng lho, kula lho. Sik to. Oh, nggih. Matur suwun Bu, matur suwun nggih. Loro wae wis. Tese Bu, Bu Endah tase. Sinten, Pak? Victor. Lah niku dereng medal niku. Victor yo dikeki to. Dikeki. Nik Nggih. Victor iki. ditambah kekne. Wah, iki lho, iki penabuh asta berarti yang paling tinggi itu. Awas dintet lho, Mas. Rodok medeni iki masalahe. Awas dintet lho. Tak Ya tuku toh. 50 ae. Tak tuku 50 ae. Kowe tak cilik ra mudeng dhuwit kena. Gek katut matane gek gowo. Iki yo dagelan kabeh. Kowe dagelan apa yoga? Yoga. Iku dhuwit dagelan. Maturun karo Yang Uti. Maturun salaman. Nggih, sehat. Sak pira to? Sak Wah, dan kados jenglot nggih, Bu. Yuk. Mas anak buahmu lho, Mas. lho pancen sing mari sugi-sugihane Mas Akbar nggih Mas. Lah iya Victor aja niku. disia-sia makane. Siap, Pak. Matur suwun nggih Yang Uti. Loh, Alhamdulillah. Iso nggo tuku skincare, Cah. Masa Allah. Kok yo? Sindenku tambah siji to. Mbah sindene Mbak Uti. Tapi sindenmu kok rupane ngono to Mas sing carry iki. Lah yo, dolan to. Iso begek ngono to rupane iki. Sindene Yang Uti. Nggih. Walah. Iya walah. Sedih gentek niki Bu. Wonten anu. Iya walah kok mesake. Wes nek golek pangan nek ra ngene nek ra ngerampok ra entuk iki pokoke. Musuh wong sugih-sugih ketoke. Oh, niki Niki. Iki anu perwakilan. Iki uang lelah minangka numpak bis mau ya. Ya. Kok bis panasan. Sepire yang diladuk. Niku anu nyun sewu kanca-kanca niki kirang langkung gang 100-an mengke nggih. Iku nek kurangi aku pernah beli. Requestnya apa? Lagu musik Yang Uti nyanyi kali- bersama Mbak Dike. Bu Endah mungkin Ibu joget requestnya apa? biasanya Request. kalau mau mangkel Joget joget. saja. Oh pamer bojo. Pamer bojo. Siap, oke. Ibu mau nyanyi di sini? Kalau boleh tim saya ada yang nyanyi, saya sawer di sini. Oke, yang dari Nggih. Depok nggih. Iya. Nyanyi bersama Mbak Mau Dika dari di atas. Depok, mau dari siapa, boleh nyanyi di sini? Ya, Ya. siap. Terus Ada yang mau ikutan nyanyi enggak? Teman-teman pamer bojo, ayo cepetan. Oke, ayo ini. Keburu subuh. Ya, kita Ayo siapa? Keluarga dari Ibu Endah Winarti. Adek Sinta mau ikut enggak, Adek? Ayo dari tren, ada yang ikut enggak dari tren? Dari Depok ada yang ikut, tren, ayo tren, cepetan, keburu ayo. subuh. Ayo, niki sewane gamelan karek 2 jam lho. Ayo teman-teman. Ayo. Yang lainnya saling cari ayo. Ayo. Naik. Pak RW, Pak RW. Pak RW. Disawer kali Bu Endah. Oh, ada Pak RW enggak? Ayo Pak RW. Pak RW. Ayo tren cepetan. Cepetan yo. Ayo. Yang dari Depok. Ayo Lewat sini keburu enggak apa-apa subuh yo. ini. Ya sebelum subuh. Masih lama subuhnya Bu. Kayak luwih sedan. Yo diget-geti dhisik iki. Oh, Ya. Ngantuk. Ayo lo setelah jam 6 lo bisa ndang mangkat ki lo yo. Monggo tarik Mbak. Nggih. Setelah subuh ayo yuk ngene Ayo, lho. yuk. Nggih. Lah ya. Monggo Mbak Dike Sabrina tarik. Monggo. Yuk, tarik yuk pamer bojo. Ya ini Bunda Endah siap nyawer loh. Nggak ada yang mau naik toh. Ini sudah Mbak Sinta mungkin mau naik sama calonnya. Oh ya.
Iya manjing. Oke. Jere. Wes buati iki Mas Lendro iki. Oh. Ya. Ping piro iki Mang Wisan? Dipakai ndak Pak Bu? Kaya ngene rasane wong mandang Rino wangi atiku rasane tansah kelingan kepengin
Aning ngopo seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Ja. Terima kasih Bunda Endah. Matur nuwun. Nggih. Suwun Uti sehat Terima selalu. kasih. Ternyata anu loh Mas Akbar Mbak Dike. Nggih. Eyang Uti niku juga anggota kerawitan di desa mriki namine Larasati. Larasati. Ketuanipun Pak Haji Rinuji nek mboten lepat nggih. Nah kalau wau gi ngersake wonten Sinom Nyamat mangke. Nggih, mangke goro-goro. Hebatnya nyuwun sewu, bukan dikomersilkan, tapi saka penggalipun rentekipun ati pengen budaya dadosenipun para pensiunan niku ngedekaken kerawitan Larasati. Iya, Mas Lendro. Dawuh. Lagu ribu itu. Nggih, Kula kinten sampun sawetawis anggenipun paring lipur. Nggih. Sego kupat sego liwat ora liwat antum Slamet, selamat. nggih. Nek gandeng Jan. foto Mas. Sing foto Mas. Bertiga no. Ayo, kene no. Lah, iki. Aku kok mbok uweret-eret to, Mas. Ah wis. Terus aku pangku sapa? Yo, kene sik. Lah. Mas. Piye iki penake posisine piye? Wis Wis iki ngene wis. wis. Lah iki. Wis ngene. Ya. Ngateng. Kok ngaji apa turu piye to? Ya. Pak D. Pon. Akar aku. Loro ta. Ayo. Ndak kangge sama nih kono lho mikir Ora sik tunggale kono. wong to kok ya ora entuk ya. Beh, tenan Heru yo. Kayak sopir bis aku yo. Siap. Nggih. Matur suwun Mbak Dike, Mas Akbar. Tuku Matur tahu di suwun, Kediri. Mas Akbar. Bila tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Heeh, pancen Kediri. Ya lek ra ketemu ya WA to, Mas. Pancen Kediri iki tahune enak-enak kok ya. Tahu Kediri enak-enak ya kok. Gak mesti tulung agung ya enak. Tulung Agung ya enak aja kaya ngono. Nggih, giak-giak monggo skecake. Sampai berjumpa ya. Monggo Ya. netokaken lakon. Iya. Dek, piye ya? Selindro Kang Rasa? Oh, siap. Makasih aku juga ya. Ya, lakone Pandhi Swarga mengko perkara tetembangan ditutukne ning nggon gara-gara. Ayo, nutuke lakon Pandhi Swarga kaya ngapa babaring